Gelem yo. Gak gelem yo. Ancen siji sing sak lengane pati niku. Sak mlarat-mlarate wong gelang kulon. Tur utange paling akeh. Enten mboten, Bu? Enten mboten? Arep golek blonjo dhewe eling-eling. Ya gak ke sawah urung ana apa-apa beber. Bisa ndelalah awak ki nek lakik nasib kita, Bu. Pak Lurah kian dumbi RT kok yo kliwatan sisa. Ngenten sing kliwatan. Ya nek entuk kabeh malah Pak Lurahmu wis dihukum. Bu. Lah ngoten niku umpama ditari, kowe engko pajar mati yo wae nduk, engko tak sangoni 100 juta. Ning saiki tak panjeri sik 50.000. Dene mbang uripmu kok mendino, mendino. Dioyak-oyak bang titil. Kira-kira ana sing ngacung apa mboten? Ora ana to Al-Qur'an niku mboten nate guru. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ulidal habib wa khaddu mutawallidu. Aku tak jajal putra Abu Nawas. Sakit banget. Ora iso medun. Alon-alon ya. Selalam Muhammad. Selalam Muhammad. Ayo. Ulidan habib wa khadu mutawallidu. Ulidan habib wa khadu mutawallidu. والنور من وجنته يتوقد والنور من وجنته يتوقد sampean mboten nyaut, Bu. Bu. Kowe ora nyaut. Blas. Nek sing gampang-gampang nyaut mboten. Nek sing gampang-gampang nyaut mboten. Napa sing gampang mawon? Sing gampang kok, Mas. Itu pun Pak Camat sing gampang mawon nggih. Sing gampang mawon nggih. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening. Apal kabeh. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda janda yang lincah. Jangan-jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja dia duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Karena dia senyum,
tangannya hampir mau. Iki berarti bekas biduan kabeh. Salam aman ya. Aku tak ngombise teko-teko rungu iki. Iki mau wedak wedange diudeg apa ora? Sallallahu Muhammad. Qul innal maut alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ngene iki wong mriki pundi wau? Jelang kula nggih mun ngerti artine. Blas. Blas. Rungono kupingmu di Mariati. Ini mau Mariati ini. Kanjeng Nabi Muhammad niku ndek biyen lak didhawuhi Gusti Mat Muhammad. Tolong kandakno karo wong sampung khususe wong gelang. Mati kudu mat. Jane menungso aku nek ditari ngono karepe ya arep faraya firu mlayu sangka pati menghindar sangka pati emoh mati kuwi nalare menungso. Nggih napa mboten? Ngantek lambimu do mbok tutupi kira mergo wedi mati ta yo. Bu. Ngantek lambimu do mbok tutupi ra mergo wedi mati ta nggih. Sampeyan ki ana corona ya bakal mati. Gak ana corona ya mati. Lah nek kaya sing do linggih teng kursi ngajeng ne kok mati sawaya-waya ra apa-apa. Mergo sing pinarak teng kursi ngajeng ne wak kiai-kiai. Kiai ini kundek biyen sampun disabdo Gusti Kanjeng. Man rabba saghiran hatta yaqula bi bismillahirrahmanirrahim dakhala al-jannah salatullah salamullah ala Taha. Salatullah salamullah ala bandane kok rawani nabuh. Sallallahu Muhammad. Kanjeng Nabi dawuh, man rabba saghiran hatta yaqula bi bismillahirrahmanirrahim dakhala al-jannah. Sallallahu Muhammad. Cara jawane sing sapa wonge nalika uripe kok gelem mulang cah cilik-cilik syukur mulang santri syukur mulang wong tua-tua mulang cah cilik-cilik gitu. Ngantek sing diulang iso maca bismillahirrahmanirrahim. Bu niku gurune eleo melarato gendengo mati gletak suwargo kecekel sing dawuh kanjeng kanjeng Nabi niku nek ngendikan nate goroh napa mboten ta
tau ngapusi apa orang. Kanjeng Nabi niku nek ngendikan ayo abi yo bi ora kaya tim sukses ngono. Mriki ngenten tim sukses, Pak. Awe nek nyawang tim sukses po geduga to Pak Camat. Tim sukses iki biasane sore ngono ijeh A. Bar ngisa yo ijeh A. Bar subuh yo ijeh A. Esok mangkat nyoblos entuk tambahan 150 ya iso malih. Nggih. Wong gelang kulon ya ana sing tim sukses nalare ngono kuwi ya ana. Wonge ya teko. Wonge ya teko. Ya melu dadi panitia. Nggih. Manggon ngarep apa mburi? Nggih. Utaka prondaspo lho iki. Tapi nek Kanjeng Nabi mboten. Apa meneh kok Kanjeng Nabi malaikat iki pangkate rak sak ngisore Kanjeng Nabi to. Wong makhluke Allah Taala niku sing paling mulya dhewe niku Kanjeng Nabi Muhammad. Nomor 1. Nomor 2 para rasul sak liyane Kanjeng Nabi Muhammad. Nomor 3 nembe para nabi sing ora katut dadi rasul. Nomor 4 nembe para malaikat. Nomor 5 nembe para sahabat. Dadi malaikate urutane yang kaping sekawan. Sangisore Kanjeng Nabi aduh. Ewa semono Gusti Allah nek gunggung malaikat marem sanget. La yasunallaha ma amarum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kandukan mayas ya umri ya uzain al-bani kalhisu kandukan mayas ya uzain al-bani kalhisu inda aslan nasi kinnadri jalanan jawab ya umri ya rasul Allah. Ya Rabbi ya Ashan ya Rabbi ya Rasulullah salam alayhi Gusti Allah dawuh sing jenenge malaikat kira tau ngapusi apa meneh Kanjeng. Lah Kanjeng Nabi dawuh kiai-kiai ngoten iki kata Bu. Bu. Kiai-kiai ngoten iki kata. Iki besok mati sawayah-wayah swarga kecekel. Sing dawuh Kanjeng. Mula iki tak kandhani alon-alon, khusus wong gelang kulon ya Bu. Kuwi aja kandha wong tulung ya. Kira-kira wong tulung. Mosok. Iki sing mesti rahat. Bu. Jebul beja-bejane wong wedok kuwi yo sing nalika uripe iki dipek bojo guru-guru madrasah. Guru-guru TPQ. Syukur kok kiai-kiai musala ngono. Nek sampean tak kandhani ngene iki wis do mireng, Bu. Bu. Mbon mireng. Tak baleni ya nduk. Beja-bejane wong wedok kuwi jebule. Wong wedok sing dipek bojo guru-guru madrasah. Guru-guru TPQ. Syukur kok kiai-kiai musala ngono. Mbon mireng. Mbon mireng. Wong gelang iki ana sing dipek bojo guru madrasah nek sore mulang ngoten nggih enten. Kowe ya wis ikhlas, Bu. Saestu. Saiki njajal tak tes iki pumpung ana Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Camat lengkap, Pak Lurah. Sampeyan aja goroh ya. Ibu. Upama panjenengan kuwi wis resmi dadi rondo. Dadi apa? Rondo. Ditakokno wong lanang loro.
siji guru madrasah ngelang kene. Nek sore mulang nak ngelang alas madrasah to. Delalah sing nakoke sampeyan iki sing nomor loro guru SMA Negeri 1 Ponorogo. Ibu. Ibu. Cara pikiramu, Bu, sing mbok pilih dadi bojomu ki guru madrasah apa guru SMA? SMA. Materi. Sing rodok banter sithik aku ora patek cetok. Guru madrasah apa guru SMA? SMA. Jajal madhepo rene tak ora raimu aku. Lu sampean kok iso kedanan guru SMA perkara ini apa? Jadi wong gelang ini sampai ini bar kena corona ini mau wedo-wedo dadi penyakit nekat ngene iki. Bu. Guru SMA kuwi nek karo gubernur gajiane akeh ndi? Rung ana kuping muti siti. Upama ana wong kok selawase dadi gubernur terus. Gajiane kathah napa sekedhe? Gajiane Pak Gubernur kuwi ta yo selawase urip, ora usah dijupuk gen tengok-tengokno. Buang duite ra setumpuk. Duite Pak Gubernur setumpuk kae. Besok digawa ana akhirat. Nongkono digawe nuku krikil setugel nek swarga ra cukup kok. Apa maneh kok trimo gajiane guru SM? Kowe nek tak kandhani ngene iki wis do krungu kupingmu yu. Pun mireng. Nek mon mireng sampean paham apa ora? Paham nek wis paham atimu sadar apa ora? Nek nyatane sadar milih guru madrasah apa guru SMA? Bombo tang. Senala wae milih guru SMA ta? Mula menungso ki bisa ana akhirat, swarga ya ora kabeh, neraka ya ora. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sayyir. Manungsa iki bisa ana akhirat di swarga ya ora kabeh, neraka ya ora. Penireng Pak Bu, Ibu. Upama panjenengan dikongkon milih ngono milih swarga apa milih neraka? Swarga. Apa meneh wong gelang ki normal. Mesthi ya milih swarga. Kula wae ora awet kecamatan Ngariboyo tokak takok tekan Parang nggih Parang. Nggih. Awi tokak takok Pak Camat. Delalah sing tak takok iki kliru bocah ora normal sisan. Alah ya Allah dan wis tak kei duit 10.000 kei jendem memeng wah. Aku kuwati rada tak sentak nika wau. Kowe iki milih swarga pon neraka min aku muni ngono. Oleh jawab waktu wae waktu mi ono lul. Aku ya tak terusake. Iinat nul mangut ya mak. Gua aku sapa sing muni persis. Sing muni persis lho sapa? Rodok banter ora apa-apa. Pi onyok unik mati lucu. Wong ora normal wae milih suar. Apa meneh wong gelang kulon kinur. Panjen kula wau langsung dibengke panitia metu mereka niki wau. Kula tomat tamake. Biaya gelang sing rawuh iki kok tak delok-delok Pak Lurah jebul iki akeh sing ra duwe tinimbang sing sugih. Ra ki to Bu? Nggih. Tak ingat-ingat iki kono kiwetan. Nggih. Lho.
aku ki madhep ngulon. Awit lor tekan kidul, ngulon tekan wetan kok. Tak delok, delok. Wong wedok-wedok sing rawuh kok arang-arang sing gelangan. Boten gadah kok. Iki yo blas. Iki yo kula niku winganane rak ngaji wonten ketamak kecamatan Sawu. Ngertos Sawu nggih? Terus ngaji malih kula wonten kecamatan Dolopo, Madiun. Nggih. Wingi nembe saking Pangkur Ngawi. Selajeng winganane saking Bancar Tuban. Aku to bu nek ngerti wong Sawu, wong Madiun, wong Ngawi, wong Tuban niku Pak Camat. Wong wedo-wedo luger tak lirik. Kebatan tangane lek edo nginang. Mergo napane? Iki kok blas. Kasian. Tapi wong gelang kulon ki senajan iki akeh sing ra duwe uripe angsal kula marem niku napa to Pak Camat? Wong gelang kulon iki kok cilik gedhe tuwon lanang wadon tak delak-delok kok wis potongan swarga kabeh. Alhamdulillah, potongane. Potongane anjen wis potongan suwar. Karek disono konone kuwi pantes apa? Mergo kanjeng Nabi dawuh salasaton la yajiduna raihatal jannati wa la yadkhuluna salantum minallah wa albasada ala almus syarif ilmakam salantum minallah wa albasada aku golek no tisu kula niku meler kok. Kosok tisu cilik. Monggo kene goleke panitia iki darurat. Salasaton la yajiduna raihatal jannati ولا يدخلونها سلام محمد صاروت يا نفسي سكتي نموراها لا سلام محمد كانجن نبي محمد نيكو داوه besok no akhirat kuwi. Lah akhirat niku jeneng napa Mbah Yai? Ya nek bar kiamat. Dadi mbah-mbah sing berjuangan dipateni londo gitu dulu. Tekan saiki durung no akhirat, mergo durung kiamat. Dadi akhirat iki wiwite nek wis bar ki. Lah kiamat niku jeneng napa Mbah Yai? Ora ana sing ngerti kejaba Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad niku rapi-apike wong to, Bu. Wong kanjeng Nabi-nabi niku kabeh ora ndi dosa wit cilik. Sapa sing ora ndi dosa cilik mau? Para nabi. Nek wali nate jare wali-wali mboten. Nek wali kuwi jeneng duwe dosa ning sithik, tapi nek nabi babar lah kiai-kiai ngono kae rada akeh. Tapi ijake RT, Mas.
Lah Kanjeng Nabi iki senajan ora diduso beber, ngoten mawon Kanjeng Nabi iki ora dikai bocoran kiamate iki tanggal piro, sasi apa, taun piro, jam piro. Kanjeng Nabi namu di paringi bocoran sithik tok butuhe kiamat iki dinane Jumat. Dina napa? Pengumuman kiamat iki dina apa? Jumat. Mbah Jumat sesuk kuwi. Lha kuwi aja guyang yuyu. Wong donya iki sing gelar Gusti Allah kok lamun digulung sawaya-waya ya ora apa-apa wong gak-gake. Gusti Allah kape gelang sampung, gelang apa gelak apa enggak gulung gelang ki ora angel kok. Lor kuwi ana tanah rada dhuwur tapi. Lar lho. Nggih. Lah kok nek disurung rene ape dadi apa kowe? Padahal sesuk kowe wis dina apa? Wong Islam muni Minggu. Apa? Barakat. Bar Senin. Terus? Terus? Jagungmu wis mbok undhuhi apa undhuh? Lah padahal ning sono akhirat iki Pak Camat. Ora kabeh wong iso mlebu swarga ku ora kabeh. Malah teng mereka niku jare Kanjeng Nabi bakale ana wong sing uripe paling cilaka. Cara kiai-kiai sepuh mbiyen lek maknane cilaka mencit. Cilaka mencit ya cilakaning cilaka mergo dene niki bisa ana akhirat ora bakal mambu gandane swarga apa meneh mlebu babar. Bu, ibu nanti tidak peken. Pasar ngendi? Badegan. Pasar? Badegan. Loh, aku so mulut ngaji nang Badegan. Pasar Badegan kuwi? Nggih. No pasar Badegan kono ya ana ngadol sate barang. Ibu nano pasar sok-sok nggih ngliwati bakul sate barang. Sate niku ora diiliri to. Ibu nek liwat kok nggih mambu gandane sate. Nek wis mambu gandane sate ibu ya njur mlebu kon warung satenan kono. Mboten. Potong amuran di dhuwe Mas. Sapa meneh ra doyan? Wong greh ngabel kok. Sate ora doyan ki ilat mati. Lah wong wis ora rasane gandane sate wae. Durung kapara mesti nek iso mlebu njur warunge. Lah iki kok ana wong bisa nang akhirat ora bakal mambu gandane swarga apa meneh mlebu babar. Jumlahe mboten kathah. Miturut pengumumane Kanjeng Nabi namung wonten tiyang telung rombongan niki mangke. Pirang rombongan Pak Bu? Wong telung rombongan ki nek donya remuk, nek kubur mati remuk malaikat, nang akhirat ora mambu gandane su. Lah telu niki wong aku wis meh entuk sak jam. Iki engko tak terangake kabeh apa loro tok? Tripun? Apa ngene wae wong aku sok mulut ya ana mbadegan. Iki tak terangke loro dhisik wong awakku ora patek sehat. Lah kapan-kapan aku nek liwat kene tak ampiri ngono apa piye? Saged mboten? Mboten saged. Ya diterangke saiki sisan ngono. Nggih. Nak kon nerangke saiki sisan ana syaratte. Syaratte napa wong ngaji ora kena ngelek-ngelek kancane. Ngaji ora kena nyindir dulure, ngaji ora kena nyemprot sapa. Sing penting ngaji niku nata awake dhewe-dhewe. Allahumma. Iya nek nyawamu nyawaku kijeh suwe wong nyawa kuwi kae Gusti sing lara sik ya ana ya ene kita Bu awake karek balung karo ngono wae ora mati-mati malah gedang yo entekang semangka yo entekang enten benten malah sing anake akeh siji mulai kerja montore dijagrak nolok ngarep omah mlebu omah tase dokok nonok dhuwur meja
kesusu salah arep nok kamar mandi, mlebu blong nok kamar mandi kepleset tiba kaya iso. Mula kowe iki nek dituturi kiai rungokno. Bu. Kula nuturi masyarakat ini sakniki mek rada bosen kok Pak Camat. Kula niku ngaji ngeten iki mulai taun 84. Wong kula mlebu Ponorogo niki sejak Mas Amin dadi bupati anyaran. Terus Madiun niku Mas Kaji Tarom. Magetan Mas Mantri. Sama takoki wong aku dukune kok. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Terus napa namine Jumbang Mas Nyono kalau Mbak Menjidah. Nggih. Sallallahu Muhammad. Kula niku biyen nek nuturi masyarakat itu rada gigi pancen. Sakniki rada wegah. Sakniki masyarakat nek dituturi kiai akeh sing do. Nun sewu, Bu. Bu. Akeh sing do karepe dhewe. Pengajian ngene iki lho, nek sing rawuh kok kiai kok luar daerah tumplek-blek wonge. Nek pengajian ngene iki kok sing rawuh kok kiai tanggane dhewe. Apa meneh kiyane pun sepuh dadak randuwe sisan apa kelakon to banjir wong ngeten iki paling teko-teko ya wong 5 kira nggih anggite nek kiai kok luar daerah kira wis juara mula kula ndek biyen niku anggar arep mapan turu Bu dilus-lus bapak kula pak aku ki wis randuwe-randuwene wong ijin dicoba Gusti Allah larene kathah. Kula niku anak nomor 11. Tunggal kula sedaya gangsal 11. Kowe kok anggere nilah tak sawat to. Wis pisan kan menilah tak sawat tekan kowe. Iki berarti ra pengen nyek pak aku kowe. Ibu kula ingkang sepuh menika kagungan sedasa, ibu kula ingkang angka kalih kagungan gangsal 5 karo 10 ki pira? Lah iya kok sampean menilah. Ngeten iki aku anggar arep mapan turu dilus-lus bapak kula. Aja nganti anake ora duwe iki uripe kemaki. Muni ngene pak aku Bu. Dadi menungso. Aja angga. Sok nak mati tumumpang. Bunda kok becak. Dan ini dadi menungso aja angga. Sok nak mati tumumpang. Bunda kenyang kubur lebokno luang landa. Pacul tiida Allahumma salli Muhammad Rasulillah ya Rabbi salli. Ana wong pira sing bakal uripe nang akhirat remuk iki? Telu. Awake dhewe digragap-gragapi dhewe ya, Bu. Mula kowe nek dituturi kiai rungokno, ya nek matimu jesuwe. Al-awwalu qati'ur rahimi. Nomor 1. Kotek iki maknane wong kang medhot. Rahim ki maknane dulur
alias wong sing uripe nok ngalam dunyo ora tau gelem rukun karo sedulure. Kene ya ono. Ya wong gelang kene. Wonge ya teko. Wong ki ngalimo sundul langit. Apalo Al-Qur kaji ping 29. Ning wong nalar elek karo duwe wira rukun karo tanggane ya babar. Aja ngarep-ngarep kowe urip nok ngalam donya sukses nang kubur selamat akhirat swarga. Kiai mbek kiai kok ora rukun. Kene ya ana. Enten. Wangi ya teko. Manggon ngarep kangger mindur tak sawat niku. Berarti ra ngarani aku kowe. Kiai mbek kiai kok ora rukun sepele mung perkara partai. Suwargo nanti dulu. Tunggal wedel kira tunggal wedel wong omah yo jek. Kakang. Lu bodho siji ngetan siji. Loro-loro yo ora gelem. Salaman yo babar. Sepele mung perkara wates. Wonge ya teko. Waya krungu ya. Mula wong ki nek kepengin dunya mulya, akhirat mulya, niruo Kanjeng Nabi atine ki ditata. Kanjeng Nabi ki mbok dielek-elek ya ora tau serik, ditukari mboten ate bales. Wong kene ki jegelem berjanji apa wis melu kiai-kiai radio kuwi? Bu. Wong gelang iki jegelem berjanji apa wis melu kiai-kiai radio kuwi? Berjanji. Mauludan. Jajal aku tak maca nyaut apa ora. In udiya ya'fu wa la yu'aqib wa in khusima yasmut wa la. Ora nyaut. Berjanji nasar. Abtadi'ul imla'a bismillahil mustadirran faydal barakati ala ma'ala lahu wa usanni bi amdim mawaridu sa'iratun. Ngono kuwi wong gelang nggih pun ngerti artine. Blas. Lah wong kene nek berjanjian biasa ngerti waca ngono. Rampung kerupuk dum. Iki kok ayu-ayu kok goblok tengah mati. Kanjeng Nabi ki mbok dielek-elek ra tau sewe, ditukari mboten ate bales. Mergo kanjeng Nabi ngerti wong ku nek kepengin dunya mulya, akhirat mulya, nang kubur makmur swarga kecekel, nomor siji kudu iso dandani atine dhewe. Iso rukun karo sapa? Mergo kula sampeyan nek ora iso rukun nandakno nek atimu penyakitan. Wong nek wis atine penyakitan, mbok yo kiai muluk-muluk apalo Al-Qur'an toh, aja angen-angen nang donya makmur akhirat swarga. Mergo lawang-lawange swarga niki sampun dipun paringi pengumuman dening Gusti Allah. Apa pengumumane? Illa man atallaha biqalbin salim. Siapa ingin ke surga pintu selalu terbuka. Salam Muhammad. Siapa ingin ke surga pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki hanya untuk orang suci. Carilah pintu surga dengan aman sendiri. Ya Rabbi, balik rumahku.
Waalaikumsalam, amin. Mula kawit saiki rukun karo sapa mawon saged, Bu? Bu. Rukun karo sapa mawon saged? Saged. Wis saiki njajal tak tes kowe iki swarga apa neraka, Bu? Upama panjenengan ki wis resmi dadi bojo kula. Upama tenan aku ya wegah ireng-ireng kok. Gantarno sithik, Mas. Bu. Upama panjenengan ki wis resmi dadi bojo kula. Kale kula wis ndi anak papat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Aku jebul nok tulung kono ya ndi bojone lakek meteng anyaran. Wong lanang ora kena loro, kena telu, kena aturane Gusti. Sampeyan ya wis tak lungake haji. Oma tak gaweke ngungkuli nggone Mbah Lurah. Anak tak upeni, mobil tak kei ngantek loro, sampean ora usah kerja rono-rono. Cukup gak cukup njaga no kayane wong. Lah bojo kula sing nang tulung ya apa mesti jenenge bojo. Arep bodo wingi sampean wis tak kei blonjo sik 19 juta. Malah sing nang tulung mung tak kei 10 wong gurung ana. Anake kowe iso mangkat nang pasar mbedegan kono blonjo wong arep bot. Blonjo wis rampung karek madhai belanjan. Saman noleh memburi ngono, Bu. Jebule bojo kula sing kok tulung ya nang pasar kono, persis nang mburimu. Saman noleh ngeteni iki mirsani mboten, weruh mboten. Ketemu apa ora? Petuk apa ora? Nang mburine ngene. Lah sampean petuk bojo kula sing saka tulung nang pasar mbedegan ngono kuwi, Bu. Wong mbedegan ya ngerti wong kowe iki bojone kiai. Tek poso-poso sisan. Nang pasar ya wong pirang? Pirang. Sampean petuk karo bojo kula sing nang tulung niki mau kowe langsung salaman terus mesem ngono yo. Apa langsung ngabruk? Mesem apa ngabruk? Lah ngono ki pantese swarga apa neraka? Pas anjen nun sewu Pak Camat. Wong wedok rai-rai ngenten iki angel. Pak Camat ngesto nemi 3 wulan. Pak Lurah pundi Pak Lurah? Ngesto sang kepala desa mriki pun pinten periode Pak Lurah? Nembe badhe pelantikan. Berarti iki tak kandhani Pak Lurah, rahasia. Rahasia. Wong wedok niku angger raine kok bunder sen. Lungono blok goblok kok ngono. Bu. Wong wedok ku angger raine kok bunder sen. Pipi rodok kandel. Mripat ora patek kaduk, irung gak patek mbangir. Lambi dhuwur kandel ngisoni kandel titah sampean titosi Pak Lurah. Wong wedok sing potongane kaya ngeten iki nek dikandani menengang ning dableke amit-amit. Ibu. Nggih. Kok nek tekan omah ngilo ya yo. Lah nek wong wedok niku kok raine rodok lonjo. Nek guyu pipine teke mripate rodok nguleng irunge mbangir lambi dhuwur tipis ngisor ya tipis ning rodok maju. Sapa sing meneh merangas? Sebenere rodok banter ora apa-apa. Rodok apa mau? Maju. Wong wedok ngenten iki Pak Lurah. Gwelake amet. Mula aku ki sing mesti ngaji di depi wong wedok ning amit-amit, Pak. Rodok merinding kula. Merga kula niku nek mirengke dawuh Kanjeng Nabi sok mbien neraka jahanam rata-rata ke sing ngebaki wong wedok-wedok. Ora kok merga Kanjeng Nabi ki serik karo wong wedok niku mboten ning sing mesti ngoten angel ditata Pak Lurah wong wedok niku.
Nek soal ngaji ini juara wong wedok niku. Cuma sore ngaji, setu sore ngaji, akad esok ngaji, senen esok torekoh, rebu bengi pul. Ini ya omongin tok ngalor, ngidul, ngetan, ngulon, ngerat, ngeret kudung, pamer seragam. Tekan omah sport doai, sing lanang sekecap, wong wedok telung. Sing lanang genep telung kecap, ah, wong wedok agar semenin dememeng. Nyinceng rok sesiseh ngukur pupu benes pati ketok. Apal-apalane terus nantang. Nah wis koyo ngene iki lho pamu aku pegatan-pegatan. Ora dadi bojomu ora PTN Malaysia masih menunggu kedatangan gua. Hong Kong masih menunggu kedatangan gua. Ana sing kerja teng Hong Kong? Enten wonten. Nah enten nggak ngerti kula ta wong. Kula meh setiap tahun pengajian wonten Hong Kong. Sing terakhir kula wingi wonten kota Wanchai Hong Kong. Minganane kula wonten Taipo Hong Kong. Biasane dicabuca-bucah nek bar magrib mlaku-mlaku nang pasar Sri Kandi. Aku bolak-balik nang Hong Kong, Bu, Taiwan ya bolak-balik. Anggitmu wong wedok nek tekan Hong Kong Malaysia rak juara. Rungono aku pengmu Sri. Anten ape tak amuk kowe kok. Bu, wong wedok kuwi apalo Al-Qur'an kaji ping 9 likur. Kuwi aja angen-angen iso mlebu swarga ya, Nduk, nek ora oleh ridane bojo lanang. Mula nek dituturi kiai iki mbok kupinge dadi jembreng. Bu. Krungu apa ora? Wong wedok kuwi ya yo nek wis ndi bojo elek wong kuwi wong lanang mlarat wong kuwi wong lanang gendeng wong kuwi wong lanang anane sampeyan wis gelem dadi bojone kudu wanita apa mestine ngalah sawetara karo wong lanang syukur wis dituturi kiai ngene iki mengko nek tekan omah karo bojone omong sak terusene iso basa sanggup bu sanggup bu. Sampeyan ngene ngandel, Pak. Bujine sampean arep do basa karo sampean sanggup insyaallah. Sampeyan ngandel, Pak. Aku yo blas. Wong sing meneh sanggup mbok kacamata potongane rondo kok. Wis ora jiwiti kancane ora usah. Kancan rondo zaman akhir do semrawut. Nek arep di bojo sifat wong dibasani sifat wong dibasani. Di bojo tenan ya ngono kae. Mula titenana ta Pak Lurah. Wong omah-omah ki sing mati dhisik ra sing lanang. Lah ya Allah. Wong gelang kulon ki jumlahe rondo karo judo kata pundi? Rondo. Lah nek akeh rondone berarti sing mati dhisik lanange apa wedoke? Lanange. Lah kene rata-rata wong omah-omah kok sing mati dhisik kok sing lanang. Saking ra kuwate nampa unen-unenane sing wedok. Wong wedok ki mbok kelelar-kelelar nek umene sing lanang ngumpuli 27 silet kok. Wong lanang ki yu gagah kaya sena. Brungose nyeketet ngumpuli Saddam Hussein. Sing mesti wong lanang niku ringkih. Disentak wong wedok sepisan ora anclop tarep. Lah kok ora ngandel, kowe kok ora tekano manjajal lho. Bojomu ki sentang sepisan ngono wae. Kok tamat nau jute ya turun nak sisihmu ngurematane rak ketap ketimun. Sebab wong lanang yang agar ini disentak wong wedok sepisan kiat ini tatu. Nemes tatu mangan ora tuyan ngombi ora kolu. Ngombi ora kolu kira. Nanti parane ora watuk cekah-cekah. Mula wong wedok kuwi nek ape gonta ganti bojo sing mesti gampang. Bu. Bu. Wong wedok kuwi nek ape gonta ganti bojo sing mesti gampang. Angger bojomu teko sentak, teko sentak, teko sentak. Selos-selosan di penyakit watuk ngik, ngik kala. Wong lanang ya ganti watuk ngik-ngik ra ya wassalam.
Mula kanjeng Nabi dawuh, ayyuma mar'atin adat zawjaha bilisaniha ja'alallahu lisanaha yawmal qiyamati sab'ina dhira'a. Di kapan ana wong wedok uripe kok galak karo bojone? Mriki nggih enten, Pak. Ya wong gelang kene. Nggih. Wonge ya teko. Mangkon ngarep apa mburi? Ngarep. Nggo kudu ngapa? Ireng berarti ya iki. Bu. Kanjeng Nabi dawuh, di kapan ana wong wedok uripe kok galak karo sing gaene maido sing gaene ngundomono sing nek dememeng ra wis-wis. Wong wedok sing kaya ngene iki lho, tak eleke momong aku jurep. Kowe bisa ora-ora masar iki diancam dening Gusti Allah. Ilate iki bakal diolor dening Gusti Allah didadekno 70 dirak. 70 dirak iku nek diukur nganggo meteran kira-kira 40 meter. Dadi aku kowe iki bisa ana ora-ora masar, Bu. Kepethuk wong wedok ilate tura 40 meter kepidak-pidak wong pirang-pirang. Ya kaya ngono kuwi wong wedok sing galak karo bojone. Pon mireng, Bu. Pon mireng, Bu. Mula nek ibu kepengin do nyidam ilat rada dawa, terusno le mung ndomono bojomu pomong waras. Mula gini yo salat ki molangi kono musala. Sholat mulangi kono masjid karepe ngono nek iso gen rukun karo sapa. Wong ki nek rukun golek pangan ki yo gampang. Contone tiang Mekah. Pak Lurah pun di Mekah. Dereng, Pak Camat pun. Mosok camat durung teko. Amin amin. Anak kula cilik-cilik sampun. Mekah niku buparang terus. Menate semerparang. Teng Mekah niku Pak Camat mboten enten wong melarat. Omah niki paling elek tingkat 20. Omahmu tingkat pira? Awang siji botone mringis nunggu apa-apa kok. Mobil ini ku baby ben, BMW, Lexus, Land Cruiser, Ferrari, Hammer, Jaguar, Lamborghini. Mobil siji ora ana rento 15 miliar. Lah wonten niku nyambut gawe ini napa to, Mbah? Wong Mekah Madinah niku Pak Camat nek nyambut gawe sepele. Wong wedok-wedok kaya ngoten iki ana sing nang Saudi apa ora? Wong wedok-wedok wong Saudi niki yo gaweane hanya 2M. Satu macak loro manak til. Ora kaya wong gelang wedok kok macul ndaut ngedos. Lah kok ngenyak aku ndek ngene ro iki wong gelang iso muni nyemprot barang kok. Mula tamatno wong gelang ora rata-rata ayu raine ning lapane do jebir wae. Lah ama kang atun sing lanang-lanang nyambut gawe ne napa Mbah Yai? Wong lanang niku nek nyambut gawe te Mekah niku Pak Camat sepele. Angger badhe salat subuh kondur. Lawang niku dibukai Pak kersane dagangane ketok. Bareng ngoten ditinggal ngaji sekedap durung ana wong blonjo. Bareng ngaji sekedap ngaji darang antek rampung niku wong blonjo kok brol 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 ya Allah. Bareng awan sithik jam 12 krungu swara apa? Adzan apa? Ya Allah, wong nok toko kebiak ngoten anggere bose kok sajadahe mun dekeke teng pundak cilik gedhe tuwa nom wut mlayu nang masjid. Padahal ki pomo ora sah mlayu ki ora keri kok bu wong masjid e trimo nok ngarepan. Dewa Mekah Madinah niku nek adzan alus Pak Camat. Allahu akbar.
Itu nek porwo dadi ngen kula grobogan niku nek adzan kasar. Mun iki porwo dadi nate. 6 jam kok ngene. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Porwo dadi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gelan. Nek Selasa pajar sapa sampean? Nek kok adan sampean miring kok mati niku mawon Pak Camat, mangke ndelewer. Bojo kula niku kula jak teng Mekah pertama kali tahun 2000 Pak Camat. 23 tahun yang lalu. Wedal niku tasih muda sekali, nembe gadah lare 7 wedal niku. Kok lihat tak keprok ndasmu ya lho. Oh bojo kula niku sregep anggere 16 wulan mana 16 wulan mah suwe-suwene niku selikur. Ya Allah, ngeten iki anggere meneh kru komat dlewer. Qad qamatis salatu qad qamatis salat. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah. Ya Allah. Ngeten iki kiyaine nek ngimami nggih alus. Traweh ini kurang jam setengah Pak Camat. Bu. Bu. Jajal Pak Kiai gelang iki pomo traweh ora sak rong jam setengah. Karo tengah jam ngono ge sesuk wong gelang iki traweh apa ngaleh? Traweh apa ngaleh? Potong ngamu kok. Lah ngimami alus wong kula nganggar traweh nggih teng Mekah prek niku nggih enten corona-corona niku to. Wingi nggih mangkat malih. Nek ngimami alus Allahu akbar. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladina An'amta Alayhim Ghayril Maghdubi Alayhim Waladdallin. Cara Pak Yai mriki nek ngimami sing diwaca surate napa? Kului apa donggon kumat? Pak Haji nanti miring ke Mekah Madinah ngimami waca kulhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjika wa tashtaki ila Allah. Wallahu yasma'u ta'amurakuma inna Allaha sami'un basir. Rong jam setengah. Ngenten iki Pak Camat, wong Mekah niku mboten enten sing nang omah kok swara TV mboten enten. Suara HP ya babar. Cilik gedhe tuwa nang mlungut mlayu nang masjid. Merga wong Mekah Madinah ngerti wong ku kapan ngakune ya Islam. Awake ya waras wiris. Omah ya cedhak musala, cedhak mes. Kupinge krungu adzan krungu qomat. Lho kok ora gelem mangkat nang masjid, abot do ngutek HP. Abot do ndelonga peno ngarep TV. Nek aku kowe kok nalarmu nalarku kaya ngene iki sedhi longkas. Aku kowe mati kita bunuh jero kubur ora usah takoki malaikat mungkar nakir. Mayit teko langsung digecek ngono. Mula dadi presiden, dadi menteri ora tau salat, mlebu kubur gecek malah. Dadi bupati, dadi cah. Kok ora salat. Nang kubur gecek malah. Apa meneh kok mantumu ki trimo RT. Ora trimo
acur kowe memet kowe te. Mula ati-ati. Kula aturi pirsa siji zaman akhir niki, sampeyan aja nganti wani-wani ninggalno salat berjamaah. Wong iki gendenga elek omplarat to anger siji kok salate jamaah gantel. Dawuh kanjeng Nabi, lam yusibhu faqrun fid dunya wal akhirah. Wongku senajan arep tani gak duwe sawah, gak duwe tegal. Arep dodol gak duwe duit, gak duwe mod. Arep calon DPR ijazahe kobong. Aning wong siji nglanggengake salat berjamaah, dawuh kanjeng Nabi, wong sing kaya ngono kuwi ora bakal melarat donya, gak bakalan melarat akhirat. Saman ngandel mboten? Nek ora ngandel aku tak ngandel dhewe. Piye mayan pun praktek sing tindak tengen kula sinten Pak Lurah? Pak sinten? Pak Solehun. Pak Solehin apa Pak Solehun? Takok Pak Solehun. Jenengan nek arep mlebu desa nggih kula, takok to. Mbah Mahyan iki nggih masjid apa ora? Nggih pondok pesantren apa ora? Niki nggih nggih male lantai sekawan. Kula serupiah mawon dereng nate njaluk pemerintah Pak Lurah. Niki live streaming? Nggih. Pemerintah yang mana sing tau tak jaluki, tau-tau aweh pondokku, masjidku gedene 1 juta, cilike 100.000, sesuk moro tak balik ke 1.000. Santri doa apalan Al-Qur'an niko wong pirang atus. Wong lembian nggih wonten. Saking Parang wonten, saking Ngawi pirang-pirang. Sampean kandhen tata kok islidiki. Mas, kowe nak nggone Mbah Mahyan nang pondok pesantrene sedina makme ping 2 apa ping 3. Makme santri kae kon bayar apa kos, apa jajan, apa dijamin bunyai. Iki tak umumake Pak Lurah. Wong gelang kok kepengin anake donong pondok pesantren. Syukur kok gelem apalan Al-Qur. Nek nyatane wong tuane ra duwe nduk, doko anggonku mangan-mangan Gusti Allah sugih kok. Aku anggere je gelem salat jamaah karo anak bojoku rahmat Allah taala medhun. Allahumma amin. Allahumma amin. Mula kula pesen siji salat jamaah aja mbok tinggal. Lagi teman-teman anobu nganmu jamaah zuhur ngiling anosiro bakal manggon ning alam kubur ngiling anosiro bakal manggon ning alam kubur Allahumma wassalam kale wedi ta Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ajil bihi al-marah salat karepmu ora dikecek malaikat rasa ra nok masjid ka ora diremuk malah rasa ra sing rodok banter sithik bu kupinge bojomu gen krungu. Bu, rada bantah sithik ya. Salat karepmu. Ora karepmu. Dikecek. Rasa ra.
nok masjid ora diremuk malah rasa ra mau napal bu, mau napal bu. Iki nek iso wacana nek arep mapan turu ping telu ping telu. Ku genep seminggu rak bojomu rak waras-waras. Kuwi wis waras agel nang masjid. Aja nganti aku kowe iki uripe nok donya wis rekoso kaya ngene iki, ngantek mati kok duwe keluarga durung gelem. Nek ora salat apa fawailul lil musallin alladziina hum an salatihim sahun. Hati-hati agek entuk siji wis jam 11 ambek aku do ora gelem mulih iki ngaji biasane entuk setengah jam wae do sing kelenter entek kok. Mas telak telak mugo-mugo udan deres. Bu. Akeh entuk siji kurang pira? Kita tak teruske apa rampung? Upama tekan jam 12 ya betah ya, Bu. Akeh iki menyawang kiye ganteng ya. Assalamualaikum Muhammad. Wes. Kula nek kepengin swargane Allah syarat nomor siji kudu iso nata atine dhewe. Assalamualaikum Muhammad. Wasani mani uzaka darbul huda darbi wa abtu kalbi Abrazo o dauman bisho ke wal khumbi Jokewal dereng ngapal. Nah sing gampang-gampang ngapal. Kuda yang mana? Kuda yang mana tuan senangi? Kuda yang putih. Kuda yang putih di dalam janda mana? Senalam Ahmad. Wong sing nomor loro sing besok nang kubur digecek malaikat. No akhirat ora bakal mambu gandane suar. Ya kuwi wong sing nalika uripe nang donya omahe ngono ya magrong. Mobil montor ya kinclong. Sawahe pas parang ngono lho atusan hik. Ning sayang ana masjid dibangun cotor aroh musala dibangun ya babar pikir miskin ra tau diupeni yatim-yatim ya ra tau disan eta-ta nyantuni yatim ya pendane wulan sura anggite yatim kira uripe pendak sura alias wong sugih ning kena penyakit met. Wong sugih kena penyakit met. Kene ya ana wong sugih medit ya ana. Bu. Rungokno. Wong sugih kene medit padha karo nekek gulune dhewe. Ngandel mboten sampean? Ngandel mboten? Saiki sampean mendel iki jam 11 tepat aku tak takok bapak jenengan mirengke ya yo nggih dadi seksi ya nduk nggih pak upama sampean kuwi esuk utawa sore
kok ditinggal mati mbok wedok cara pikiramu pak kowe iki rabineh apa ora sama rabineh apa ora rabi ra ya kaya ngono kuwi nak perok nalare wong lanang iki apa meneh kok kowe wis mati kowe jure kowe kono aweane ibu sadara ya nduk sadara ya bu bu sampean iki bisa nek mati gelangmu nduk gowo ora usah mbok tutupi aku wis ora ana wong sing ngarep nggo gelang siji kok ditutup tutupi wong gelang sing mbok tutup tutupi kita delok mau awet mau iki potongane Mas Nom ngono nek Mas Hongkong ora bu kowe iki bisa nek mati gelangmu nduk gowo nang kuburan kalungmu nduk gowo kowe mangkat nang kuburan namung digawani Mbah Mudin lifafatani cara kitab Fathul Muin kain rong lem wa izarun tapeh selem wa khimarun kerudung selem wa wedok iku nek mati mangkat nang kuburan gawane kain kafan ki mung 11 meter ya yo padahal kain kafan ki paling larang saiki ki 20.000 per meter ki. Lah nek ping 11 pira? Ra telu kurang 20 to? Kaya ngono kowe, kowe mati mangkat nang kuburan gawa donya 300 kurang 20 ngomah tangise sek megiap-megiap. Padahal le muka ngelan sek ra karo beduk driandang kowe jek ngarit nang alas ngono. Raimu sek ra rupa-rupa larang. Wong Ponorogo ki rambuté abang e disemir ya, Nduk. Nek rambutmu abang kuwi aku ora percaya nek semiran kuwi kakean panas kebrangas ora ngono iki. Ibu. Bareng lek mukangelan kaya ngono kuwi dadi donya jutak-ju. Ana pekin miskin kowe maneman ra tau melu-melu sedekah. Yatim-yatim ra tau mbok santuni masjid ra tau mbok jariyai abot mbok tuku gelang. Padahal kowe mati gletak gelang kalung ndok. Kowe ngerti rencanane bojomu. Wong lanang ki ditinggal mati sing wedok neh kok dadak nom tuwa tetep. Rabi entuk bojo perawan sisan. Ayu sisan. Bu. Bu. Sadara ya yo. Kira-kira gelang sing mbok los-los kuwi digawake kowe nang kubur apa diumbokke mbok nom? Iku. Kalung sing mbok gelagapi nang dadamu ki diumbokke kowe nang kubur apa mbok nom? Kowe nang kubur diremuk malaikat sementara bojomu wis turu karo bojone sing nom. Ndak ya eling kowe? Syukur insaf lah wahai jika dirimu bernoda dunia hanya lah naungan tuk makhluk Salatullah, salamullah, Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin, Habibillah, salatullah, zakat karepmu kecek malaikat sedekah karepmu dikecek malaikat
Selalu aman. Sadar ya yo. Wong sugih ki nek medit. Nek mbiyen ki wis dileke Kanjeng Nabi jane kok. Bukaan kitab Nasaihul Ibad. Kanjeng Nabi wis kandha. Wa yusibu illatun ta'imatun. Wong sugih ki nek medit ora let suwe. Bakale Pak Camat kena penyakit sing suwi ora waras-waras ora mati-mati. Yo mbok Kanjeng Nabi kan ora muni stroke kene iki aku apa kowe yo. Wong tanggaku yo ana kok omahe iki madhep ngidul. Aku iki madhep ngendi iki mau? Kidul ki? Kono. Ndek mbiyen ku sugih-sugih wong. Aku yo mangkat trene iki mau kok yo. Aku iki nang mobil lak yo udud. Lah nek udud mobil lak dibukai bocah-bocah kocone. Bareng tekan gone Burondo sing omahe madhep ngidul niku Pak Camat. Kula niki wau nasib. Kula nembe liwat ngoten. Kanca mobil ya bukaan kabeh Burondo niku nembe dekono emper anake wedok dikeki kursi plastik ijo ngoten iki dilinggihke didusi Bu. Rak yo saru to. Wong kiai kok liwat nanggone wong wedok ra papane rondo sisan. Lagi adu sisan lah ya saru to. Lah kaca mobil langsung tak tutup kabeh. Ning aku yen mbeng lirik sithik. Kita keprondasmu. Bareng kula nglirik niku mripat kula kok saged drewer metulae Pak Camat. Ya Allah Gusti Nduk, iki ndek mbiyen ayu-ayune wong sedesa. Kata orang yu primadona desa saiki kok nasibku kaya ngono subhanallah aja ketemu Bu apa muni persis rasa banter ora apa-apa wedok kepengin di penyakit apa pengin badan nek ora kepengin di penyakit apa amit saiki aja dadi wong sing medit ya Rasulullah salamun alik ya Rabbi asya ya Rasulullah ya Rabbi asya ni wadaraj البطياني رد الألام يطوئل الجود والقرب البطياني رد الألام يطوئل الجود والقرب يطوئل الجود والقرب يا رسول الله سلام العالي يا ربي عشاني وتراني يا رسول الله سلام العالي يا ربي عشاني وتراني أبت يا جيرة العلام يا أهيل الجود والكرام أبت يا جيرة العلام يا أهيل الجود والكرام صلى محمد terakhir terus karo tengah jam punjul kok ambil aku duragun ngantuk ini pakanan wasalis akun lilwalidain sing nomor telu wong sing uripe bakal sengsara dunya tekan ngantene akhirat bisa ora bakal mambu gandane su sapa ya yaiku akun lil walidaini wong sing nalika uripe kulino gawe lara atine wong tuwa. Iki durung ana kupingmu cah nom-nomi.
saiki do kemlete kok. Lepene iso do kerja pabrik. Tekan Korea, Hong Kong, Jepang, Malaysia. Mulih do gawe omah rada apik sithik jugane keramikang tumpakane montor Shogun. Karo pakane mane boso ya ora gelem. Karo mertuane ya babar. Anggite kira wis juadah. Kowe apalo Al-Qur'an nang kaji ping 29. Aja ngarep-ngarep kok lekmu nyambut gawe ki sukses nang kubur makmur akhirat swarga. Nek aku kowe ki do kulino gawe lara atine wong tuwa. Mergo wong tuwa kuwi elek o gendengo melarato. Kuwi wakile Gusti Allah. Mula ngantek Kanjeng Nabi dawuh salah sudah awatin mustajabah. Ngalam dunya kuwi sing didonga paling ampuh wong telung. Ki sing ape do nyalon-nyalon lurah, nyalon-nyalon DPR ki rungono kupingmu. Aja do merdukun bae. Dukun do goblok-goblok kok. Ngalam dunya niku jare Kanjeng Nabi sing duwe donga paling ampuh wong pinten niki wau? Telu. Siji doa ul walid dungane wong tua. Nomor loro doa ul musafir dungane wong sing lagi lelungan. Nomor telu doa ul madlum dungane wong sing dikani ngoyo. Mula aku kene ana wong ziarah Wali Songo hari setahun sampai 14 aku pegumun blas. Iya panitia wong bati. Kowe ya aja mentel wae nyatane iya. Napa banten kenging dayae kena. Ziarah Wali Songo kesunatan wong aku kowe wong NU. Ning ya kuwi. Kowe iki to ziarah Wali Songo setahun sampai 14. Le mung ndodo iku kuburane wali-wali ngantek lejek lumayan. Aku yakin kok nanduk dungane wali ya ora bakal mandi. Apa mandi ya kaya apa ora bakal tememplek nang nggonmu kok. Nek kowe iki ora gelem ngopeni pakamu makamu. Tiwas kuburane wong kono-kono ki mbok dodoki ngantek lejek. Ning nyatane arep poso arep bodho kubure pakane makane. Cedhak nyangklak ratu dinguk-nguk. Sukete alang-alang sundul ndas. Sing teko ora anake lanang kok tikus werok sing nggoni. Iki padha karo wong kono-kono omahe apik-apik. Mbok sowani ben wulan ben sasi ning pakamu makmu omah nang ngarepan. Pring. Omahe wis mleyot loyok. Mane pane loro tuwa wis tuwa-tuwa kabeh ra iso do nyambut gawe. Lho ngono anake kok arep poso arep bodho kok tegel ingok-ingok pakane mane ra gelem. Apa mana kare gula-gula seprapat ya babar? Mula beja-bejane wong omah-omah kuwi tak elekke ya Pak Bu. Sing ije gelem ngupeni pakane makane gelem ngupeni maratu. Anak senajan ora patek kiai. Anak senajan ora patek santri. Ra iso ngaji. Tapi karo wong tuane kole bekti ra karuwang, karo wong tuane lek tawadhu ra karuwang, karo wong tuane lek gemati ora karuwang. Ngerti nek pakane makane iki sloro ya ana ya ini. Ora iso mlaku ngising nggon nguyuh nggon ben kesuk dikeruti kotorane. Bar dikeruti disibeni, bar disibeni dipasang pampres ganti. Nek aku kowe kok kuat kaya ngono kuwi to. Ngantek pamu, maamu, mertuamu mati ora ana masalah. Kula sampeyan ora lesuwe bakal diangkat dadi waline Gusti. Mula beja-bejane wong omah-omah kuwi sing ije gelem kanggonan pakane makane gelem kanggonan maratu. Tapi ya kuwi ya ora kabeh anak kuat kanggonan pakane makane ora kabeh anak. Sampe deloki to rata-rata sing kuat kanggonan pakane makane ora rata-rata ora anak sing paling mlarat. Ngandel mboten to, Pak? Ngandel. Wis kene-kene pamong gelang ki ana wong di anak telu.
sing loro suk sing siji maane wis loro ya ana ya ene awake karek balung karo ning pikirane normal jajal Bu kon manggon nggone anake wedok kidul kono sing sugih seminggu nek bar kuwi leng nggone anake wedok lor kono sing sugih seminggu nek mae kok kerasan ketong drijimu mau patok bangkrong rak milih nggone anake wedok sing ra duwene ra karo wong sawah yo babar Tegal yo babar blas yo mae botom ringis Mam ki trimo bendino lawuh jangan dong telo ana mung gawe sithik terong nek wis mae kondo nduk enten apa mae bendino kok trimo lawuh jangan dong telo weto nggir lek nyauri alus mae nek ngising gen gampang ben tak keprondan lho kuwi urung tau ngrumati wong lara kok Bu. Wong lara mak niku nek wis lara tenanan niku paling bermasalah niku Pak Camat. Siji nek eek. Rata-rata mak niku kadang-kadang kendel mawon, ujug-ujug kok mripate sondlewer. Jebule mak iki mau ki wetenge mrongkol-mrongkol arep eek ra iso metu mandang metu ki sak pringkil ngeten iki. Seklet sisan. Ngoten niku teng-teng sakit apa mboten? Sakit mboten? Lah nek sampean paringi sego senajan lawe dong telo, sampean lek mot matur mae nek ngising gen gampang. Kira-kira sego didhar apa mboten? Didhar mergo mae ya kepengin wetenge ana isine kok nek eek gampang. Lah nek lek mau semaur kok rada kemaki. Bendina kok trimo lawuh jangan dong telo wit anduk. Maido. Kaya ngei blonjo nek doyan yo. Kira-kira sego sing mbak aturake didemek napa mboten? Mula iki dina tak aturi pirsa, kowe karo bakamu, makamu kok lemu kemaki ra karwang. Karo marotwamu kok lemu ngiapah ra karwang. Aja mbok terus-terusake ya pas. Aja mbok terus-terusake ya Bu.